mantoke karo aku iki ning terminal stasiun kon ku goleki. Masih buat pasukan batin yang punya lagu campur sari alun-alun Nganjuk. Disambung apa tadi Pak? Nanti Pak wedus. Oh masih buat Saiful berkeluarga, semoga berbahagia bersama kehadiran Bella Musik. Karo aku iki ning terminal stasiun karo aku iki ning terminal stasiun kon ku goleki.
Tepuk tangannya mana? Wedhus. Lah aduh sampai ngos-ngosan begini nggak ditepokin.